Bolo-bolo iki nyang anggengan nyang ngisore gapura ngepek. Terus nyang iki nyang kali gedhe iki. Kali ngepeh iki. Kowe rene yo. Nek rene yo gak bagian lho iku. Tunggu. Ini yang iki. Wah, apa enak ya kene iki mbone iki. So pejuk ya kene iki. Oke. Kilo kopine enak kilo kopine. Karo mangan sate bekecot. Wah, apa enak iki, Bro. Wah, yo yo.